Oke, jadi lanjutake malih ing video sing sepisan mau nggih. Wonten pitu. Nek pitu kuwi aksara murda diwiwiti saka no. No ning aksara legena karo no ning aksara murda kuwi mengko wujude beda. Dadi ora padha ning aksara legenane. Dadi khusus ning aksara murda tembung utawa aksara no kuwi beda. Nah, gampangnya ini bisa tulis ke. Nah, ini mocone no. Wujude kaya aksara ga ning diwenehi siji meneh. No. Ya. No. Bar no napa, Pak? Ko. Ngerti kok napa mboten? Ko kuwi nulise carane kaya nulis aksara no. Ini awale. Ten nggih. Kaya no. Nah, iki sing diarani ko. No, paham nggih? No kaya ngene. Ko kaya ngene. Bar kono apa Pak ben sudiling-ling? No siji siji no loro ko telu napa Pak? To. Wujude piye? To. Ki kaya aksara wa. Aksara wa nggih to? Nah, dene sret. Iki macane to. Nah, no ko to. Berarti ijeh kurang 4. Berto apa Pak? So. Nah, no ko to so. Kene wae nggih. Kok kene wae nggih. So. So ki kok go. Iki. Nah, iki jenenge bo. Ini jenenge bo. No ko to bo. Nah, barpo napa Pak? Po. Nah, po kaya piye? Pak semiki guys. Apa? Po. Nah, po. Iki ngene. Iki macane po. Nggih. Ji loro telu papat 5. Po. Bar po apa Pak? Go. Nah, terus go. Go ngene ta. Oh, nek bar ngono. Nggih. Harusnya jangan nulis ning kertas. Go. Jadi tulis bar go nembe sing pungkasan jiro lumpat monem pitu. Sing pitu ki bo gampang dhewe ngene. Bo. Paham nggih? Jadi cacahe wonten pitu. Iki sing video nomor kalih jenis-jenis ngene. Aksara murda ana pitu. Bab ning video siji mau Pak Isan jelaske dhisik pengertiane utawa tegese ning video nomor kalih jenise nomor pitu napa ta bapa gobo. Kok dimulai saka ndi wae oleh ora kudu urut. Nah, napa ta jiro lupat monem pitu. Oh. Astagfirullahaladzim. Nuwun pangapunten punten. Iki mau iki ngomong so kok tulis bo. Iki so. Nggih.
Ngene nggih. So, iki sing bo. Nakata sapa gaba. Gampange ngono. Nakata sapa gaba. Mengko ning video sing kaping 3 Pak Yosan jelaske penerapane. Nah, nulise no. Contone kaya kepiye? Ngeten nggih, kudune ya wis hafal aksara legonane sing Hana Caraka Data Sawala. Nah, tekan ngo kudu apal wong wit SMP, mungkin SD nggih pun disinaoni. Jadi ning kelas 11 kuwi wis ra fungsi meneh ngapalke Hana Caraka Data Sawala, ora perlu. Ning kelas dosa kae wis ana semester 1 sandangan manda swara, terus aksara angka. Wingi ning semester 1 kelas 11 ana bab aksara reka. Nah, iki ning semester 2 genep ana bab aksara murda. Sing cacahe ana 7. Ya, harus ngerti cacahe 7 dieling-eling. Engko sing video kaping 3 Pak Yosan jelaske cara nulise penerapannya aksara murda. Ngoten nggih.